payung ajaib. Mulih saka takjiah nggone kancaku kira-kira jam 4 sore, mendung anggen danu nutupi langit. Sumirah kancaku sekolah nganti sak pensiun dadi guru, alok ngakon aku leren dhisik ngenteni bar udan sisan. Najan jenengan numpak keri, apike kondur mengko wae yen mendunge wis ilang. Apa bubar udan pisan? Enggak popo. Mendung udan deres kuwi rak kegiatane alam wiwit biyen. Dadi enggak perlu jenengan kuatirne keselamatanku. Oh ya wis lah. Uga selamat tekan dalem. Sumirah mesem. Esem sing sithik akeh ndelikake riwayat rada jero 40 taun kebungkur. Riwayat mergo dhisik Sumirah dadi pacarku. Ning Sumirah materialistis, dupeh aku anake wong tani mleni, ketambahan melarat taker sikut. Nalika ditakokake Sinder Markun, Sumirah kegenceng. Mongko Sinder Markun mono wis duda. Mau esok nalika lagi goreng runduk yuyu karo bojoku, aku entuk kabar yen Markun tinggal dunya. Aku krungu saka Pak Dira pensiunan perhutani. Aku kaget, olehku kaget mergo dek pas jupuk pensiunan ing BTPN Markun isih bagas waras. Lah kok iki ujug-ujug? Neng pancen ngono kuwi wis biasa lumaku ing alam padang iki. Pati urip, rejeki jodoh wis diatur dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Keri kawakku ndak lakokake alon, diuntapake jumeglure gluduk. Nalika ndak lirik, Sumirah isih ngadeg ana teras. Sajake ngenteni sak lungoku. Dada-dada karo mesem. Aku ngebel, ndak tumpangi esem lanangku. Bareng saiki Sumirah rondo, atiku kok rada senik-senik. Menawa ya perkara eseme kuwi mau. Nanging kok rasane beda karo wektu ketemu dong jupuk duit pensiunan sak durunge Markun tinggal donya kae. Dalan najan wis cor-coran, nanging cor-coran jaman saiki aku ngarani rapati ngajusi. Mergo lagi rong taun dicor, wis akeh sing rusak mbluak-mbluak. Malah ana sing mbluak jero, bebayani tumrap kendaraan roda loro lan roda papat kang seneng ngebut. Mergo dalane jeglong-jeglong, lehku mlaku mung 20 nganti tekan 40. Mesake gerobak tuwaku iki yen tak banterake, yen under delay rontok apa ora ngetokake duit akeh ra eman-eman. Jaman kaya ngene urip sederhana terukur lan terjangkau kudu dadi prinsip. Nalika lakuku tekan alas Kedung Waru udane ceblok deres banget. Kaca lawang sopiran ndak tutup rapet. Kipas angin ndak urupake. Lakuning keri brondol rada tak banterake. Mergo wiwit ngambah dalan kang ora mbluak. Ing kawasan sing kondang sinebut Pandan Kowang, irungku ndadak mambu wangi-wangi. Naluriku krasa yen ambu wangi kuwi asale saka bangsa lelembut. Lara apa? Ing Pandan Kowang mripatku weruh wanita kebaya ireng, nganggo capil uga ireng, ngadeg ana pinggir dalan.
nalika aku ngucap bismillah, wong wadon iku kumemplas ilang. Pandan kuang kosong kaya maune. Batinku ngraita. Oleh ilang saka pandulu iku mergo bismillah sing dak waca, apa mung pamer yen dheweke pancen ana kono. Keri kawak bablas nembus udan sing isih kutah saka langit. Nalika ngancik tapel wates desa, aku ngrasakake stir keri malah kaku, angel ndak ingringer. Kaya-kaya ana sing gondeli. Keri mung mlaku kenceng ing jalur tengen. Aku deg-degan mergo yen ana kendaraan saka ngarep cetha bakal tabrakan. Keri saya minggir nengen, busono anjlok saka aspal lan mandek dhewe tanpa ndak pateni. Metu. Swara bantas nampak kuping kaya sapi dikeluh, lawang sopiran ndak buka. Aku anjlok. Aku kaget mergo ora kudanan. Awakku ora ketibanan banyu udan. Aneh. Aku nyoba geser menengen rong pecak. Nanging banyu udan kuwi ora ngenani awakku. Aku pono yen lagi dipaeko bangsa alus. Cetha yen aku lagi dipayungi lelembut. Wong udan dresing ngene, kok aku ora kembloh. Yah, apa sing kok dol bakal tak tuku? Sumbarku jroning ati. Ujug-ujug biur. Banyu udan nibani sak kocor awakku. Sandanganku klebus. Aku age mencolot lebu jero sopiran. Keprungu cetha swara kuwi. Cetha lan cumengkling. Sajake ngemu pangece. Keri ndak stater. Terus makreng ndak lebokake siji. Keri isih gelem gramah kaya biasane. Sopirane wis ora kaku maneh. Anggone garap aku wis rampung sajake. Klambi lan celanaku teles kebes. Tekan ngomah pas adzan maghrib keprungu saka langgare Pak Toyib. Nalika aku mudhun saka keri, bojoku mbethem wae ulate. Mesti aku diarani mbuka sejarah lawas karo Sumirah. Wis tuwek, gak usah cemburuan nyi. Lehku ganti suwe iki mau mergo digarap lelembut, dipayungi nganggo payung ajaib. Plepuk, payung ajaib, kok pakaianmu teles kebes? Uang ki yang pinter plepuk, wiwit bayi nganti meh mati, ya panggah pinter plepuk. Sajae nesune bojoku tenanan, ndak jelas-jelas ake perkara payung super ajaib dheweke tetep ora percaya, ora ngandel. Nganti bubar maghrib ndak baleni maneh keteranganku. Nyaiku meksa ora bisa nampa. Cekak cukupe singkat wae panjalukku. Pegat. Rasuti aku kok wayuh. Aku ngelus dodo. Yo mung sabar, iku senjata pamungkasku. Bantah-bantahan ora bakal ana entake. Aku ora cemuwit najan dheweke ngomyang. Apike ilmu sosiale wis kandel. Najan tukar padu ramene ngungkuli pasar jam 09.00 esuk, nanging jaban omah enggak ana sing ngerti. Tangga-tangga enggak mudeng yen aku lan nyaiku lagi Bratayuda. Karo mbalang ulat jambrut, nyaiku terus ngunci lawang kamar saka jero. Klunuh-klunuh aku mapan ing kursi gajah leh kutuku nalika isih dines guru dek semono. Males aku keturun. Kang, yen kowe kepengin ora dinesoni bojomu, sandanganmu sing teles mau kudu kok warke slempake bojomu sing saiki tinggo. Eling-eling ya tuturku.
mak biar aku jenggelek ngungak lawang kamar ning durung bukaan najan ora patio matuk karo pepeling jroning impen mentas iki mau nanging arep dak lakoni lan dak turuti menawa wae kabeh sing dak alami iki ana sambung rapete karo pangeceku marang bangsa lembut dek mulih saka nglayat mawawan.